ngaku. Satrio Panelayu Pandro, Satrio Mantu Koroyo Jano Koat Kasih, Bayu Jemen Siro Sopo Yaksona. Kita buka lah, Gus. Satrio kalau kinteng ngoyo. Kamu harus sana yang alaknya, Gus. Mas, ya, Gus. Indah lagi sukung atau tadi kedipeng neto, gantaking nol. Ini adalah Kutu bali. Yento burung ketekan opo kang dadi setiaku bakal orang mundur sabar cak laku. Orang baru bosen korea bagus. Keparisan yang yakso bakal dak rapas dak tigas ranting besukungan bujuri. Kalau dalam kamar kabel kutulah kekejur ngeburan jangan tatap ke kuda siwar kare bos. Thank you.
Wes lungguh. Lungguh. Duduk. Lungguh. Iya ya, Pak. Sing tak lungguh. Ngesake ndara. Lah, kok semua mesti ben dirampungi Bung Doro. Mboten.
iki perkarane nyang kowe. Mboten. Ora mungkin yen kok kabeh panandikane Ratu Gunawati kuwi durung. Mboten. Mboten, Den. Kula kala mboten iki los-losan. Kalih niki kanca-kanca. Kalih. Kanca-kanca. Kalih. Mula wek iki ajek kok. Leh wek iki ajek kok leh mung ajek di. Nggih kula wonten mriki kalih Kang Gareng Leh Bagong. Hai Bapak, mboten ta pundi-pundi? Ajeng camping sebenarnya tapi tidak jadi. Camping lho, iso ndoro. Ngarang kaya mangkono lho caritane. Lah critane kowe mau sapa ana ing kadelem lho wis cetok melo-melo untuk podo kaya mangkono kowe Petro. Wis kowe bareso wae. Kowe bareso wae. Bareso piye to, Pak? Iki mlak ngene po. Tembiki lho, lho iki. Sak urunge. Oh, yane amung jeneng Sira Sawi. Nggih, ngat. Pasien kula, kula mboten napa-napa ya. Aja gawiling semeng atiku Petro. Jeneng Silabi niki nasib. Lah nggih, ora to. Kowe waloka Petro, kowe waloka lho. Sak urunge. Ya waloka. Lho, apa maneh jeneng Sira Kumawani gonjak ratu timbang warung tuku. Lah ora kok, Pak. Moka lho, Bapak sing jeneng Sira Bapak. Mboten, Den. Mboten kula wonten mriki anu apa tadi mau ya? Kowe aja gawe isin, Bapak. Ora. Kadang berubah kita gitu, lagi. Ini ngakak wong wae. Setan kita. Ora, nek kowe pancen ora, nek kowe bener tak belani. Bener. Eh? Oh, ora, mate ora, ora bener. Kabare ora bener. Kita iki bener apa ora? Oh, ora. Aku bener. Boten Den, kula wonten mriki lho, Den. Seneng sira yen ora waloka bakal tak percaya napa. Loh, eh, eh, eh. Wah, mate.